Bima Palguna ora sekareng toya ngong alun gulung kegulungan kang Pancawara tarik Dangu-dangu saya cetha ingkang mijil saka guwa garbane ngreksa sanenggih Jawata ing Karang Kaindran Sang Hyang Indraya Sang Hyang Sakra miwah Jawata ing Arga Marutanenggih Sang Hyang Bayu Gya mireh saka papan kono mapan lan amping-amping ana tepining wana dan sembah nereng ulun
Podong itu antai kiti waluru Sang Hyang Indra karo Sang Hyang Bayu bener kulup tandamu jeneng ulun Bathara Indra jeneng ulun Bathara Bayu ngger dadi dewa wis padha penak ana ngalas dadi buta gunane apa alas sijir atau temu widodari ora ana kanthan ingkang nyenengake kang ana mung ribandil kebondotan ingkang kagubat penjalin cacing akeh wujud ingkang kekilani gandane beblarongan nanging krana ngapa kok malah milih mapan ing kono kusik to dewa kok aja dicaru-cari bener diwangi nganggo kleru ning elingno. Mula. Diwangi nganggo kleru. Ora kok moh ngakoni lupute ora. Kowe tak dongengke. Nah, iki. Kayangan iki pinujana parjat. Kayangan ana parjan tumbuk yuswa. Sang Hyang Jagat Girinata ingkang kaping 3000 taun. Diitung saka taun Adam nalika kuwi yuswane Sang Hyang Jagat Girinata wis 3000 taun. Are ning pengetan tumbuk yuswa ing kayangan dianakake parjan peksan ingkang ingaran beksan linggot bawa mongko ingkang beksan linggot bawa iku putra ning Bathara Narada yaiku Bathari Wilutama mbok menawa kowe ngerti yen Bathari Wilutama kuwi widodari sing kerep gawe gograke ngatine para dewa sangka ngujiwate, sangka mentele, sangka polae. Kalebu kerep gawe gograke ngatine para dalang. Lah, ngene ya. Dumadakan kabeh sing nabuh para dewa nggunakake gamelan lokananta. Sing nabuh para dewa sing ngerbab Bathari Saraswati garwane Sang Hyang Brahma dadi pengerbabe putri biyen iku wis ana pengerbab putri ya kuwi Bathari Saraswati dene ingkang astagong Yayi Pukulun Bathara Bayu sing kethuk kempyang kemana ya kuwi platuk karo temburu sing nyenggahi Bathara Yama Adipati dibiyantu dening Bathara Sampena ana dene jeneng ulun Ngasta Kendhang dumadakan wiwit kebar jugete Bathari Wilutama kuwi le nganggo sarwa tipis nganggo sutra sarwa tipis juget kebar tunduk kembang rikmane denure plerokane nganti kaya ngukrak-ngukrak no jantung
Jukete ngembat irama ukele luwes. Dasar pawakane kaya ngono, jukete kaya ngono. Sindene ya becik. Dadi aja mung gumantung ayuning rupa ning budayane ya diudi. Pisane genep yen rupane ayu sindene ya apik. Ya kuwi Bathari Wirutama. Lah, aku nyawang Joget kang mengkono mau nganti ketel oleh ku ngendang. Mula dadi pengendang iki siji aja rongeh, loro aja gandrungan. Ngono. Menungso ing atase widodari wujude nganti kaya ndaru. Daru ngalahke pirang-pirang daru. Asale saka kidul wetan. Luwe-luwe yen kesorot bulan biyuh wujude. Bathari Wirutama nganti ora kuat ngampar, aja jeneng. Kuwi anake Mepunden, lan aku iki ratuning dewa. Apa ya kelakon dewa ki wayuh. Sang Hyang Bayu roh kaya ngono kuwi banjur ora kuat rasane ngetokke angine. Marga petingane dheweke angin. Bathari Wirutama ditempuh angin. Mongko penganggone sarwa tipis tandha ana dhewe. Marku dara kok guyu to, Ken? Lah iya. Tarane sing ana kaya ngono ki gur Madyapada, kayangan kok ya teng celkudhik kok. Makhluk ki padha wae. Sing beda mung derajat lan sifat nanging lakon ki dewa karo titah padha. Ya mung titah ki malah luwih halus katimbang dewane. Marga dewa ki ndek karep woro-woro moro terus kono wae. Nganti katempuhe angin ketingal wentise Bathari Wirutama. Yayi Bathara Bayu semaput. Nganti pirang-pirang gongan ora digongi. Mula marang para pengegong aja gampang nyawang lambe abang. Ya kalau bu pengegong kene najan senom. Kuwi aja do melu-melu sulihno aku wae ya, Ger. Perkara iku kawuningan dening Sang Hyang Jagat Girinata, aku didukani. Wah. Sang Hyang Jagat Girinata ki akeh nesu ning aja perkara dibeda widodarine. Widodari kang lagi sinengker metu saka turun ora entuk-entuk tenan. Kunci kon jero. Samarian kanginan. Nanti kewetu pengendikan Sang Hyang Jagat Girinata. Heh, Indra lan Bayu. Kowe wani nepak bun-bunan ulun ngelirik Bathari Wirutama. Wujudmu dewa nanging watakmu kaya raksasa, jelek aku dadi buta. Dikon urip ana alas kene 50 taun. Genepe 50 taun ya dina iki dumadakan lha kok aku sing nampa pitulungan saka kowe. Tok ruwat mon nandang papa cintraka. Mula marga saka iku minangka tandha yekti. Kabungan ulun sakarone jeneng kita ulun paringi ali-ali sesotya druwenda mustika mani ing candrama ali-ali sesotya druwenda mustika mani ing candrama iki tampan ana ngger mengko tak kandhani dayane ya gelendang rono Bima Palguna Wrasa Kareng Toyo Ong Alon
kang panca wara tarik liyane-liyane apa neh we gelang gawa apa ora wong lanang iki nganggo gelang saiki iso manggil bocah lanang gelangan kalungan ning kalung lan gelang sing tak nggo iki kabeh mengku rasa ya semong kuwi sing tak wenehke kowe lah dayane yen kowe nambah banyu yen kowe nambah banyu bisa kinalesake saliring bebaya yen kowe nambah banyu bisa kinalesake saliring bebaya apa kena tak kandhani Gunwalendra guruku lho dewa lho keraku yen ngono Druna guru kowe goroh usik kowe aja nyalahke Druna pisan maneh kowe takono ngendi sak temene kang ana tirta pawitra maning suci iya pukulun aku njaluk pamit iya ger nyangoni rada pukulun sami wang bayu aku njaluk pamit iya Bima rada laku wing jalan kula